pangan. Kita enggak nih. Jalannya wis rusak. Jadi geragalan nih. Jalan kelapa sawit. Hah? Jalan kelapa sawit. Kelapa sawit. Oh, iki sing longsor iki. Aturan iki sing longsor. ditariki ngono ae nek dari jalan. Iya. Nah, kan jalannya ben penak. Mungkin aku iya swadaya sing duwe truk-truk ngono kuwi ditariki, Mbak. Iya. Maksudnya ki Sing dalan munggah kae lho. Kayak diperbarui duit kuwi sing duwe truk. 10.000 Dan desa ya dikorupsi lurahe. Wih, kemruduk. Muncul nih karetnya. Kenal pot. Panas ora? Gitu. Benar nih sih. Ada masalah sedikit. Karet kenal pote cepot, jadi mandek sih diperbarui. Pak Digo. Iki wis dalan munggah nggone anu kae Mak Irah kae itu. Mbak Yung wis mutah. Kabar terbaru kuwi, update. Panas. Knalpote panas, jadi ini ya kuwi masalah iki. Aku ya kepanasan kok yang jero. Iya. Nguyuh yang ndi kuwi, Mas? Malah nek sing kersa nguyuh bareng. Iya.